ben piro iku. Dalam yang jadi saksi ya. Iya. Iki ngombe bantal ki apa to? Apa? Iki nanggo lungguh. Gue iki napa itu aja? Loh. Lah anu sing ndene wong wedoke nek ngeprake malah banter. Nek kok iso? Bahkan renek ganjelane. Nek gesot tek. Sik. Karo nang dok. Karo nang. Nah, ngono ya aku kene. Dok. Ya. Sik aku tak ono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya baik. Bisa. Sik, ya ngene iringane wis metu yang loro, nek wis mandek omong mak sembarang wis Mbah Joko. Ya. Iki mikir kok ngono tak kene susu lho ki ngombe iki. Jan dadi penyumping ora iso kabar iki. Dadi penyumping iki. Aku iki napa niku? Oh. Sing larang iki yo kuwi lho. Woi, sing larang iki kuwi lho 10 juta. Ini jangan sepisa. Anu banjar ora ngomong situ saya. Tak meneh ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Halo. Wes, ngono ya. Nah, sik, ngenteni aku sik.